aturan jumeneng sawetawis diharapkan kepada hadirin yang terhormat untuk berdiri sejenak. Bingai manasya ojo teman kekalih panyayah cangkoko mungkin paring. Saking sasana panggan pinajan inggih sang pinagus Dedi Gumpara Dasar Para Ayu Nasila Amara Isani Ternyum Bombong Sakaran Kumpongkok Yenira Tuwaju Aturaken bekti dumateng Rama Hyang Ibu Ingkang saking kasok kantos nalika ingkang Rama Hyang Ibu dumateng ingkang putra putri sapaman ora kipas kanthi dineres ingkang saking pangestunipun Rama Ibu minangka gegaran upami anyembuh kawilujenganira siapa tenaga kekalih anggenipun lumampah pringgesang enggal niki kesanging bebrayan kesanging amangun supa amarwata supa saketan nyembuh daya pilujeng tanpa pandeng sembodo kang jinaka Basuki kang kaesti rahayu kang temu paripurna siapa jenengan kekalih anggenira sumungkem dumateng ingkang Rama Hyang Ibu niki sampun kepareng paripurna bilih gumanti siapa jenengan kekalih lumarep dumateng Rama Ibu ingkang wijing saking alas tuwa Panca Kadipaten Magetan lumampah kebak katresnan siapa jenengan kekalih pindho rendang gula umepyur pulut niki kewajibanipun Rama Ibu tiga cacahira ingkang setunggal paring jimat asma dumateng putra putri diningkang ana kalih inggih menika anuntun gesangira siapa jenengan kekalih nganjep ing babagan kautaman dene pungkasanira nggih netepi darmaning sepuh Ambiwado putra Andaying Karisim kaliyan menika sampun kepareng tatas buntas titipurning gati mbok bilih sampun kepareng paripurna siapa jenengan kekalih nggih sumengkem padha pring Rama ingkang Ibu katuran pinarak enggah malih wonten ing sasana panggan pinajan durung dipun agem malih talumpah dipun agem malih dene adicara sajengipun inggih menika kacara kuncara guna kaya wong liya dadi sedulur makarya rancang rezeki mancur menika sampun katindakaken wonten ing alas tuwa sakmenika adicara sajengipun inggih menika dhahar Ibu Gojengar dumadi saking sekul kunar utawi sekul kuning golong gumala yas-yas aja temanten kekalih ngapuraken mangke Mbak Sela ingkang kepareng dulang dumateng Mas Dedi Mas Dedi ingkang kepareng nyepeng piringipun asta tangan nyepeng sendok asta kiwa nyepeng dagungipun Mas Dedi yang pertama dicarikan nasi saja tanpa lauk Mbak Sela dicarikan nasi saja tanpa lauk ibu dulangan dumateng Mas Dedi ya
sekali lagi Mbak Sela dicarikan lauk kok sing rodok mambu pedes Mbak Sela dicarikan lauk kok nggih lombok utuhan nggih mboten napa nggih yo daging napa-napa niku dipundhunake dhumateng Mas Dedi pose foto paripurna nggih kagungan renggah malih niki sandiane para tamu menika sampun mapan wonten ing pucake adicara lan monggo sesarengan adicara menika kita tutup kanthi waosan hamdalah sesarengan alhamdulillahirabbil alamin mugi-mugi nyuwun wonten ngarsanipun Gusti Syah aja temanten kekalih tansah pikantuk karaharjan dados temanten ingkang pikantuk wahyu juding salami kami lan ugi ingkang-ingkangipun paring momongan minangka tondo katresnan ingkang subodho ngabekti dumateng Rama Ibu Agami yang negari kita ngatur miwah kirang paromo sastra tebah Siti Sekul Bintel Ingron Klopo Abuanton Nopekan dados atur kawula pungkasane ngatur birai topik walidayah warga walinayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kang taman puyong tepung kang kayu kuning susah lamun den lalekno darmane kepengin nyandhem sanadyan amung sedhela nambahi semeng ati aku ngenteni ta kamu kaya ngenteni mudu nelakyu janji mutan sasungin panjone kalbu aku semua pepujanku tak jaluk citreng janji dawang nganyukan raati namun sira rima wengi dadi ati aku tansah ngonteni niki kalian ngerti sedaran menika sampun kepareng marak ngabiyantara para kadang campur sari pondok asli bibar menika mangke sampun ganti sampe gondi para kadang widowati all artis monggo mangke lagunipun medley klet dan klet kae teko pranyoto janji
lagu, nggih, satu lagi lagu, monggo, nggih. Ya, monggo Mas Bimo nopo Mas Anot, monggo ampun royokan, nggih, sami-sami saya kendanganipun, monggo nggih. Ampun ngantos lho nggih, tadi perkara sampeyan ampun ngantos lho nggih. Ya, saya pundi, monggo.